ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa dhurriyyatihi wa baitihi wa ila hadratin ruhi al-Fadil Muhammad Jazuli bin Ashmani wa ila ruhi Abahul al-Syekh wa ila hadratin bihni wa bihnikum wa lini ahli wa lini ahlikum insya'ulillah ilahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita ku anfusakum wa ahlikum. Bismillahirrahmanirrahim. Babut tadarruji. Iku nggih. Ai hadza utawi iki iku babut tadarruji nerangake bertahap. Tetapi sithik sangka sithik. Wasyabri lan sabar. Fit tarbiyati ing dalem didik anak. Didik anak kuwi berproses. Langsung kayak cah cilik kok langsung kon mlayu ora mungkin ya, mesti ono prosese. Kon cilik kok langsung jujuk iso maca iki ora ono, tetep ono prosese. Bertahap, sabar. Kenapa? Ya memang manusia itu berproses, awet ora iso dadi iso. Bayi gitu, kemudian awet kok gampang nangis. Bayi pertama kan isone nopo? Nangis. Nangis nopo? Tangan bersikile mencak. Kono patang sasi mengurep, 5 sasi 6 sasi iso baleke awake, 7 sasi mulai berangkat, gitu. 9 sasi 10 sasi mulai andan, terus 12 sasi setahun cetahan lah melaku. Tapi ini berproses, berproses ora gitu makmu ya. Iya mau bensin langsung gede mentuntune ya makmu gitu ya. Ora nuntune wae dini pentel dini ora nuntune wae lecet kabeh kok. Ya apa meneh ono tapi memang wong itu nyusuni anak kalau nyusui pak suwe nyusuni pak. Ya, nyusuni anak paling suwe 2 tahun, nyusuni pak selawase. Ono sabar bertahap ya. Wa utawi Allah Ta'ala halimah luhur Allah iku amaro perintah sapa Allah al-walida ing wong tuwa. Nak walid ana alife kuwi walid wong tuwa. Nak wawune ora ana alife walad kuwi anak. Wong tuwa diperintah Allah ayasbiro ing yen to sabar sapa walid. Wong tuwa kudu sabar. Siap nikah, siap duwe anak ya kudu sabar. Sabrun kelawan sabar. Tawilan kang suwe. Kok ora sabar ya ora ono anak sing gedhe. Wong bocah yo anane jengkelke karo jengkelke. Duwe bayi iki ora sabar ya awake anake gempuk pinter. Gitu. Jangan iso gedhe yo mergo wong tuwamu sabar. Wong ora sabar kok ora wis cilik iki lho nangis cekoki, sumpeli gombal. Ijek jengkel meneh, wis ditulung, digendong, diwiki malah ijek nangis, wis kok dibanting. Anane jenengan iso gedhe ngeten iki nggih mergo wong tuwa sing sabar. Makanya ada penyakit aneh wong wedok saiki makanya ada penyakit namanya baby blues. Apa nang? Baby blues itu sebenarnya stres wong wedok menghadapi dunia baru. Sing wingi ora duwe anak, saiki duwe anak. Duwe anak kan kaya dicacah. Wong wedok iki mulakno Mbak, ora usah menikah dini. Nek nikah ki yo suwe-suwe yo mung dikonoke nek iso mlembur wae. Kalau petangnya mentu anake, iya nak urus mentu anake, nak krono mrene ora ono sing ganggu. Wis ana anake wong wedok kuwi kaya
cancang rono-rono ra iso anake ana sing dan beli. Wingi arep lunga mbek kancane gampang, ternyata motor. Arep senam yo angger makan. Saiki apa meneh kok arep kegiatan ning jaba, arep adus iki ora iso. Arep ising nih lho Kak. Memang komik itu membuktikan sendiri. Ya Allah, duwe bayi pertama niku ya Allah. Saestu. Ya kula iki padahal kurang siap kok. Wong kula nikah ya wis sarjana. Sarjana iki ya minimal umure ya wis mateng, pemikirane, ilmune ya wis mateng. Ngono wae. Punya dunia baru, duwe anak pertama niku ya wis jojosan lho, tapi ya ora ning ngarepe wong tuwa. Ya Allah, rekosone saestu duwe anak kuwi kurang istirahate. Lah terus piye? Anak turu apa mbokne melu turu ya ora. Anak turu ki ya mbokne napa? Aja melu turu. Anak turu mbokne resik, umbah, nyapu. Wis minimal beresi gaweane dhewe. Engko tutupe arep turu anake tangi. Yen turu sak menit anake tangi ngemiki. Ya wis ngono kuwi. Akhire ya wis onone jengkel karo jengkel tapi dimpet karepe dhewe. Kuwi wae usiane ning menika wis 23 tahun wis sarjana. Niku aja ngalami ya Allah, ngrasake ya Allah. Iki gek unggahanku, biyen berarti wong tuwaku ngrumat aku apa dadi wong kowe kok ngene. Apa meneh kok menikah dini. Menikah di umur yang belum cukup. Wong sing umur 23 tahun wis sarjana kowe koyo ngono kok. Apa meneh kok umur 16 duwe anak. Lulus aliyah rabi 19 tahun, 12 tahun duwe anak. Ya wis duniaku ya wis dicancang tugas ngomong makanya sekarang undang-undang perkawinan itu dinaikkan, usia menikah itu sekarang dinaikkan. Undang-undang perkawinan nomor 1 tahun 74 itu kompilasi hukum Islamnya, sekarang undang-undangnya itu dulu 16 dan 18 minimal. Cawedok 16 tahun, calanang 18 tahun. Saiki meningkat karena apa? Ayo gimana? Dunia berkembang. Makanya usia pernikahan biar orang dosa stres dan tidak banyak masalah tambah. Saiki usia pernikahan 20 dan 21. Perempuannya itu minimal 20, laki-lakinya minimal 21. Jadi nek jenengan saiki umurmu natalanang urung 21 tahun ora usah dolanan cah wedok. Maksudnya cah wedok iki duwe wong tuwa kok boncang, boncenge mbok opal apeli yo tetep sing dituntut wong tuwa apa? Tanggung jawab. Dan yang sisi we ketemu cek ubel. Wong sisi bener mangane ubel ora duit kok mati-matine. Kecuali berarti sisi wis mentu duwite. Wah, ilmu ki wis mentu duwite haji wis mentu duwit ki nang jenengan arep rapi. Wong sering kor tahun yo sapa-apa 20 tahun yo sapa-apa. Isone memang barang misalnya pengen nonton telunjungan kita sombong bukit telunjungan tak we kok gerbong kayak mana iso orang usah sinau kayak mana iso, tapi tanggung jawab itu yang perlu dilatih. Maka rasa kesusu sinau sik, sekolah sik, kuliah sik, karena kamu yo nyambut gawe isik nanti umurnya lebih dari 21 tahun. Nah, cari ke ya umur 21 tahun. Ini barusan umur umi. Kalau panggil ya Allah. Umi kalau kita mengentosi mereka awet jam kali 12. Kalau pun ngatur kali bocah-bocah awet jenengan nangkat wau kalau pun temriki. Kalau 5 menit mawon ditemuke kali umi. Ya Allah. Merong nyetok niku kon ayem. Dia MTS murid kula. Aliyah nih murid kula. Delalah ini kuliahnya juga di USM sarjana ya. Delalah ini sarjana
sarjana, benar, menikah juga sarjana, istrinya juga sarjana, temannya kuliah. Tapi ternyata sarjana cewek menghadapi pernikahan ono masalah dia harus menyelesaikan. Kalau waktu wong tua, kalau cerita wong tua, wong tua ini kalau ya harus jalan keluar. Normal kulo wong perumahan yang berpendidikan sedang mulia harus jalan keluar. Ketemu nih ya Allah, kulo parane wis pokoke kulo kudu entuk solusi kok nasihat saking umi. Jam 12 temoni umi kok jam 2 tau. Oke. Iki kok rambut berjamaah. Entos mangsul niku kok ya Allah. Iku mawon apa? Menikah sudah sarjana, sama-sama sarjana, nggih. Mengadu ya, napa kasus punya masalah dalam pernikahannya. Ya wis duwe masalah ambek bojo, masalah ambek marang ya masalah karo wong tuwa. Lah ngoten niku ya kelele wis pokoke sak kula arep temoni umi jam pinten. Kula padahal pun kula menyang jangke sampeyan jenengan kok kandhake aku ki murite. Dadosen jenengan kok nyangkat nyumbang ten MAJT lanjutan tunggu ku matore mboten mriki awet jam 12. Kula temoni pun jam sekawan. Insyaallah ngoten niku nggih padahal niku yo menikah wis sarjana tapi yo tetep ana masalah. Ya Allah umi seminggu niku mriki kula kaya ana waktune. Alhamdulillah wis umi japane tiga itu nggih mentu pun seneng. Ya Allah wis kula disanjangi wis ana wis ora mengabah ya ning dalem abah ketemu umi kok dikai nasihat insyaallah masalah ya rampung. Ya Allah alhamdulillah umi seminggu gitoke kula ki kaya ana 5 kilo watune. Jadi alhamdulillah ketemu jenengan terus kula nasihat sama jenengan tolong. Niku lho sarjana. Apa mereka saupil lho. Ya. Mulai piye? Saiki ki MTS alias memeti yo. Ya to, Mbak? Wis memeti, wis sodadan, wis iso ngerok alis. Lah wong komik biyen ki yo nang sarjana jenenge wong biyen niku yo kula termasuk wanita yang taat pada apa ya? Kayak hukum tak tertulis. Ora wani nyukur alis sadurunge rabi. Anak saiki ora trimo apa niki wedaan gicunan nganti alis wani nyukur. Dia rawani lho. Umi termasuk masih mempertahankan tradisi ini. Tradisi wong biyen kuwi ora wani napa cukur alis. Cukur alis itu hanya untuk wanita yang sudah menikah. Lah nek saiki urung nikah, kok wis cukur alis kuwi padha karo memproklamirkan diri aku wis nikah. Lu malah ora ana sing wani nyedaki. Saestu. Ya bahkan saya menikah itu pun saya nggak mau bikin apa ini sini alis di apa niku diresi dikerok mboten purun. Saestu. Karena apa bisa jangan termasuk merubah bentuk itu adalah nyukur alis. Terus saya ngantos kalau menikah itu mawon nyantik nyukur alis mawon pesen kali dukun ngantene. Monggo arep jenengan pedhai arep apa dikapake kaya abang-abang monggo tapi alis iki aja dikeroki ya wis ben ana alis sing ngepang apa-apa wis ben. Wong bojoku ya seneng alis ngepang ya seneng, ora dikapak-kapake ya tetep seneng. Nah sakniki kan boten. Ya to, Mbak? Iya wis sak monten niku alise niku wis berubah kabeh. Wis alise wis apa? Wis alis ya. Makanya jenengan carilah wanita yang masih orisinil. Tapi ono ora? Ono, mungkin dulu ono masih orisinil, belum kelang skincare. Iki akeh sing alise urung dikapak-kapake iki akeh. Nggih? Nah niku perlu kesabaran. Jadi anak sabar. Makanya saiki habiskan masa mudamu dulu, nggih. Ora usah ke susu rapi-rapi, ya suwe-suwe ngomong ya. Anak-anak ora iso sabar ya mesake anake. Anak nangis jiji-witi. Jadi sering kan malah ngono ya. Anak nangis ora dineneng malah tambah jiji-witi. Niku anake nangis, anake melu nangis sisan. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar kelawan sabar, tomilan kang suwe. Ora ana batasnya sabar karo anak. Wong anak ki wong
duwe anak ya padha karo mencari masalah. Ya napa mboten? Nggih, duwe anak ya padha karo mencari masalah. Nggih, nggo rasane anake wis gedhe, jebule 5 tahun kepradah yang kok lahir. Ya napa mboten? Sekolahke TK wala butuh B, nunggoke B, nunggu nak TK. Ono masalah meneh apa ora? Masalah kudu napa mlebu SD. Masalah meneh bojone meteng dilungkas duwe adi meneh terus. Makanya mendidik anak tau ilang sabare iki dawa. Ala usratihi ing atase keluargane walid. Kudu sabar ngadepi keluarga. Apa meneh nek jenenge wong lanang, sabare kudu dobel. Ususe kudu dawa, aja sampai pedhot. Niki murid umi. Pesan teman jenengan sing kakang. Wong lanang kuwi kuncine loro. Siji ususe kudu dawa tur aja nganti pedhot. Sing kedua lambe cangkem kuwi kudu pakem, rene kudu pakem. Iki wong lanang. Makane napa wong lanang kok ususe ora dawa, kok ususe pedhot blai ya. Mergo nek wong lanang ususe ora dawa, pedhot padha karo ilang sabare. Nek wis ilang sabare berarti lambene kuwi biasane ora pakem maneh. Iki wong lanang. Mulane kuncine pertama kudu khususnya jenengan aja sampai pedhot. Makanya nek wis khususnya pedhot ilang sabare, tangan main, ya napa mboten? Sikil main, cangkem main. Apa nek kok wis nganti muni pegat, nganti muni tak baleke wong tuwa dadi wong lanang. Ya saestu nek pesan. Dadi wong lanang khususnya aja nganti pedhot. Dalam arti apa masalah apapun kuwi kudu sabar. Ora sabar karo abatu isbir wasbir masbir sabar. Sabar ora kuat yo disabar sabar. Ora kuat ditambahi sabar. Kuwi wong lanang. Ya wong lanang kok wis ora iso sabar yo blai bubar keluarga. Wahwa utawi walid iku yang muru perintah sapa walid ing usrati bitaati kelawan taat, diperintah nang taat wal khairati lan kebagusan. Iki ibarate wong lanang iki kaya malaikat ya. Ono anake salah, bojone salah ya enggal lek dikandani. Ojo nang ora pas kuwi ojo bu. Wong wedok nek salah ya kudu diseneni. Anak salah diseneni, anak salah ditoke ya akhire ora ngerti nek kuwi salah. Akhire kok wong tuwa sing diatur wong napa diatur anak. Makanya jenengan awet cilik tuh jenengan kudu harus punya pamor. Ngerti pamor? Harus punya wibawa. Wong tua ora wibawa, wong tua diatur anak. Harus punya wibawa. Supaya punya wibawa apa? Wani perintahan anak, wani nyengeni anak. Wong tua ora wani nyengeni anak, alamat iki lho. Sesuk jenengan malah diatur karo anak. Nggih, umileke. Besok nang jenengan dadi wong tua, jadilah orang tua yang berwibawa. Sing wani ngatur nyengeni anak yen salah. Wayanha lan nyegah sapa walid ing usrati anis sayyiati saking perkara-perkara kang ala. Ya ala ya dilokke sengeni. Tetapi kuwi nek nyengeni ya harus bijaksana. Aja disengeni ning ngarepe kancane. Celuki. Mbak yo apa ora tau nyengeni anak nyengeni. Tapi nak nyengeni anak, apalagi orang lain kadang umi saja nggak tahu. Nah anaknya berdiseneni. Ya celuki ning kamar. Celuki ning kamar. Ya berdua sama abah. Mas Baik salah ya celuki berdua. Mbak Tata salah celuki berdua. Bahkan umi pun tidak tahu.
Akhirnya apa? Ya anak tetap respect, tetap perhatian terhadap orang tua. Karena salah kaya apa ora diisin-isin ning ngarepe makne, ning ngarepe sapa dulur-dulure. Ya biasane wong tua kan meracuk. Ya toh? Meracuk meneni krungu kane, krungu adine, krungu mbak yune. Sering napa mboten? Sering. Nah, sering biasanya terus protes. Wa'mur lan perintah sapa sira ahlaka ing keluarga ira bisolati lawan salat. Iki yang utama. Dengan babagan salat kuwi jenengan kudu sing pakem. Kaya salat ya salat, ora gelem salat ya larat, sengeni. Gebyur banyu ya gebyur banyu. Sae sukumi abad babagan salat. Ya wis, salat ya salat. Ya akhirnya anak yang dalan karepe dhewe. Ojo ditawar kalau babagan salat. Salat ya salat. Wastabir lan sabar sira. Alaiha ing atase perintah usrati. Ya kuwi mau. Cuma nak perintah anak, perintah keluarga, perintah bojo memang butuh kesabaran. Konsep apa tadi? Isbir, wasbir, masbir. Toha ayat 132. Walayakilu lan ojo walayakul walayakil lan ojo angen-angen sapa wale. Ayus biha yen to dadi sapa aktif lu bocah iku takian khabare asbaha iku takian wong kang taat nakian tur kang bersih sofian tegese bersih walian kang dadi kekasih fi yaumin ing dalem sedina au syahrin utawa sebulan. Maksudnya berproses. Jenengan kuwi nyetak anak ora kaya gawe berantem, ora kaya gawe menduan. Bareng jenengan gawe menduan ana adonane tempe arep mbok cetak cilik apa gede, garing apa teles, asin apa ora iso, tapi anak ora iso. Makanya jenengan mendidik anakku kudu ngene, terus jenengan kudu dadi ngene. Malah napa? Akhirnya malah ora kesampaian. Makanya kalau abang nih ya wis jaluke muga-muga putra-putra kula dados putra saleh salehah min ahlil ilmi min ahlil qori. Ya wis ngono, anakmu kudu dadi kiai, anakmu dadi bunyai, ora ngomong anakmu kudu dadi hafidh boten ta. Ayo wis kok njaluke ahlul Quran. Mengko piye Gusti Allah sing duwe ngerti. Nah, kalau jenengan kuwi kudu anakku sesuk kudu dadi dokter, kudu dadi pak yai. Akhirnya nek ora kesampaian dadi neke celah. Ya wis pokoke anak-anake jenengan wis pokoke dadi wong sing apik donya lan akhirat. Bala Buddha, bali ora kena ora. Min zamanin saking zaman kafir kang nyukupi litarbiyatihi maring didik tifal. Ya wis pokoke kewajibanku didik anak tak pinterke, tak ngajike, tak sekolahke. Sesuk arep dadi apa terserah Gusti Allah. Arep dadi apa wae terserah, sing penting dadi wong sing apik. Prinsipe abah nonton apa mboten? Nggih. Jenengan ku sing penting dadi wong sing apik. Mergo nek wong apik kuwi dilelehi bejo. Ora usah muluk-muluk, wis pokoke duwe anak dadi anak sing apik. Waktina lan nrimakake tifel. Ya wis diterima. Apa meneh ibarate anak 5 ya kaya driji 5. Aja dipadake cah ora iso kaya Mbak Yune, ora iso kaya Kane, ora iso kaya adine. Driji 5 niku benten-benten apa mboten? Nggih. Driji anak 5 ya kaya driji 5. Babakan wateke, babakan
pane babakan birrul walidaini oleh sapa do jenengan kok madake. Nah, itu malah membuat sakit hati anak. Orang mau anak sing gelem sinapa dipadake kaya kane, dipadake kaya adine utawa mbakyune. Ampun. Itu kalau dalam bahasa tarbiyah namanya apa? Perbedaan individu. Tiap anak itu ya punya kepribadian sendiri-sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tanfidihi lan nerusake ing tifel. Wa tanfidihi lan nerusake ing tifel. 5 maring perkara yuk maru kang diperintah sapa tifel. Yuk maru kang diperintah sapa tifel bihi kelawan ma. Wa tudarribu nggih. Ro'yen kok sik. Wa tudarribu lan ngulinakake bu ing tifel. Wa tudarribu lan ngulinakake tifel. Alaihi ing atase ma. Kaya jibu supaya tetep apa dalika mengkono mayuk maru wa yu'alifulan condong sapa tifel hu ing ma wa yusabiru lan netepi sapa tifel alai ing atase ma dunang nitoki kelawan tanpa pegot. Dan anak itu ya kudu terus menerus. Ya wong anak kok leno, nak kekilingan ya dikongkon ora ya ora. Ya akhire napa? Ya leno, ora aja leno, kok didik anak iki ora ono pedote. Fa iza maroka. Moko ing nalikane ora ningali sapa alwaliduna pira-pira wong tuwa. Min abnaihim saking pira-pira anake walidun. Apane ikrodon mlayune wa nufuron lan tegese mlayune autama dian utawa netepi dlulung fa alaihim mongko iku wajib ing atase walidun allayai asu utawi yento ora putus asa sapa walidun. Aja putus asa. Ngandani anak kok urung digugu ya terus, dikandani terus, aja putus asa. Iki amanahe wong tuwa. Min sholahihim saking baguse abna. Wastiqomatihim lan istiqomahe abna. Intine aja pedhot, aja jelek kandhani anak. Falyaksu mongko utawi putus asa. Falyaksu mongko utawi putus asa min rohillahi saking rahmate Allah. Min rohillahi saking rahmate Allah iku laisa ora ana apa yaksu iku min sifatil mukminina setengah saking pira-pira sifate wong-wong mukmin. Wong mukmin yo aja putus asa. Putus asa berarti putus harapan. Aja putus asa, wis pokoke ikhtiar. Ben ora putus asa apa ya wis pokoke usaha donga. Bengi didongake. Jolawe wis dadi wong tuwa kok wegah tangi bengi. Ya kudu tangi bengi, nek ora tangi bengi ya minimal bar Fatihah, bar salat anake diajiai Fatihah. Siap dadi wong tuwa ya kudu siap nomor rekoso. Wa yatadzakar lan supaya eling sapa alwaliduna para wong tuwa anfusahum ing awak dhewe walidun bidururate kelawan darurat adana istijalun nataiji kelawan ora anane kesusune pira-pira kebutuhan. Susu kawage kebutuhan. Nah, jenenge anak yo kadang orang ngerti kondisine wong tuwane. Eling
cilikane umi ana saiki beda. Cilikane umi iki biyen nang ana wong dodol es lilin ngono to kan ana apa ke? Tuwek-tuweke ngono iki to. Ya Allah. Nah pas Mbah Mamun ora duwe duit nek ngandani apa? Aja ese pahit. Nah, ese gondol bocah aja nyejak-nyejak. Ora wong dodol es, kae wong golek bocah. Akhirnya wedi nang boten. Cambine iki dikono-kono ya wis wedi. Dulu nek ana swara tuwek padahal wong dodol es. Tapi nak muni napa? Wong golek bocah. Mun ana nak ora omah kae dodol es ora. Es pahit. Aja tuku es, wong nyaringe nganggo kathok. Lah nganggo kathok kok unjul. Lah biyen ki sak es tuh nganggo basa saka rasa ngono kuwi. Mak kok es. Aja no. Es ora enak. Mau nyaringe nggawa kathok. Biyen ana istilah es kombon. Nek ana es iki pasang, kayak santan, kayak tape, kayak sirup. Nah, kan nak medeni gila mau bakul ese, teh nyaring es nggawa kathok. Mudine kan apa? Sing digawe nyaring, sing gawe merosi santen ki ora kalu, tapi napa kathok. Daripada nek medeni bener mosok bakul es kon muncul, lu mesti nggawa kathok. Ngono biyen wis wedi saiki ya ora. Es krim nangis. Waktu koke yo nangis. Pengene yo sadang. Beralaihi balikiku wajib ing atase walidun asobru utawi sabar. Jadi di anak iki ora iso 100% sesuai karepane wong tuwa. Mesti ana mlesete. Wal musabaratu lan netepi didik. Ma'al istimrari sertane terus menerus fil amali ing dalam perbuatan dicontoni nggih terus menerus karena dicontoni. Nah kon anake kon salat yo wong tuane kudu salat. Kon anake kon lumah yo wong tuane lumah. Wa du'ai lan donga. Kayak contoh nak bengi didongake bar salat di Fatihah. Anak limo yo Fatihah kabeh. Ojo pilih kasih lahum maring abnah wal hirsi lan lobo semangat alaihi ing atase anak iki semangat kabeh. Ojo pilih kasih kok ketok ngambil sing iki sayang sing bekae disenang seneni supaya dimanja sing iki gawe konon. Ojo ya kudu apa tadi semangat ning ngarepe anak. Fakot yastajibu maka teman-teman nyembadani sapa Allahu Gusti Allah lahu maring walidun walau ba'da hinin senajan ing dalem sakwuse mongko kang suwe. Yakin dumane wong tuwa kuwi mesti dikabulke Gusti Allah. Cuma kapan kabule rahasiane Gusti Allah. Intine dumane wong tua itu tidak ada yang tidak dikabulkan. Mereka napa? Doaul walidi ala waladihi kadu'ain nabi ala ummatihi. Dumane wong tua ning anak kuwi kaya dumane nabi ning ummate. Insyaallah disembadani. Cuma kapan niku sing dadi rahasiane Gusti Allah. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim.